joget mawon ibu nggih. Nah. Keluarga ingin badhe nderek joget monggo minggah. Monggo. Janjane perasaane dalu niki pripun ngono lho, ketingale kok pripun, apa joget kok gogo joget gogo ora. Timbange pekewuh arep piye kok ora kepenak nggih kangge. Tapi nganu to mboten wonten masalah napa-napa to nggih bapak kali ibu niki, mboten nggih. Kok badhe nyawer, badhe nyawer. Lah menawa kuwi lho enek sing lali ngono. Nggih. Monggo joget Bu mboten napa-napa bapak. Mboten napa-napa mau acarane piyambak. Acarane seneng-seneng nggih, seneng-seneng nggih dititik joget kok nggih. Monggo. Janjane kowe nang ndi gelagatku sajak nyupriyani atiku sujud kowe kencan karo wong wadon. Baiklah,
aku angger mirengke Cak Nardi angger seneng aku, seneng aku. Masa bahagia. Pripon-pripon, Pak? Oh, ngaten nggih, monggo nggih. Sampun kelas kirin. Mangke nek piteke mati. Putrane pun nggih kiri. Oh, nggih matur sembahan. Matur nuwun. Matur nuwun. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang lancar nggih, Pak. Keluarga ageng. Matur sembahan. Bapak Ainun Naim so keluarga tansah seger kewarasan nggih matur sembahan nuwun nggih. Lancar putra pun dados putra ingkang soleh lan soleka. Mikul dul mendem jero. Aku sak umur-umur dadi MC iki disawerke lagi bengi iki. Lho saking senenge aku dadi MC puluhan tahun disawer lagi iki lho aku. Panake matur suwun, matur suwun, matur suwun. Terima kasih. Tandane iki dasare aku ki ya wong ora. Oh gak pilih kasih. Heeh. Dadi tak paringke sampean. Yo makasih soalnya wong lanang nyekel dhuwit iki. Aku wong lanangi dhuwit kanggo wong wedok. Pokoke cekel wong wedok ae aman-aman. Aman apa ya dadi gelang kuwi kok iso. Lho kuwi jenenge tak centelo lah daripada di WH wong lanang centelo ya pek iki kebo. Ya mau tak centelo sampean ya mbok tumbas so slot lo Mas. Eh? Mbok tumbas so slot. Ganti saiki slot wis ra payu kok wis an. Aku ya ndak trimo. Yuk. Gak wis telas to. Are sak seri. Jan-jan niku. Yo. Di Allah wa Ha ha ha.